Aku mau memiliki tuntunan Jawa dari sejarah. Tak kok apa meneh sing sekirane perkara sampean mantep menawa ana sing slenco salah sengipun ya teman kados lupur lapindo niku terus kok kenge sabdone sabdo palon mbak niku asal usule mboten ngoten niku tumrap wong bangun ngrintis. Wong bangun ngrintis ngrintis gandeng ka open wae yo. Jadi sisi-sisi itu ngerintis ya. Itu merah wong bangun, itu ngerintis. Ini satu palone. Nah ngerintis piye? Iku ora ana ngono. Disebut ana katakan biyen umbro-umbro apa kiamat terjadi kae. Lah iku gempa. Slamete ana apa sane? Iku kabejan. Kabejan ya. Kabejan perlu jawasan. Isi ana umur satu panjang. Mega iku sareate bumi iki isih digawe ngenteni wayah. Dadi cara dalane iku mau senajan iki mau piye-piye ana cangkokan ana kene liwat baterai. Menungso lho. Nggih, nggih. Supaya iso omongan liwat kuping ta piye lae. Yo ngono kuwi perpanjang tok ngene. Mbek ngenteni saat. Bejo kulo jono. Umpami mboten wonten lumpur lapindo niku bahaya. Ambyar Gunung Kawi. Ambyar nggih, ambyar gunung-gunung ya. Ambyar. Iku bosan, iku bejo. Nek kena dibuntu. Ya kena-kena wae. Tapi kan carane piye? Wis kadung ompo. Nah, maksud sampean nggon sampean ana kene karo. Daerah Diki yo, Rengel, Maibit, Munggah, ikan ono Pertamina, okay. Ngebur ambiar kena ni, langsung gerojok cepat, semen, mubal banyak ni, nah, Rengel kantai nanti ni, kebanjiran, Bandung, padahal itu nampak yang gunung, orang tu mek gunung, patuloy. Patung mulu kulon iku no. Berarti tanah Jawa niku tasik bejo Bang nggih wonten lebih. Ana lebih niku bejo. Nah, lurine. Nah. Kok ana kapal silem wis ora iso bali. Bereng niku. Ngono ku ya megono kono ku. Ana sing sekirane iku. Lamun ora dikono ngono bakal ngene rancangane. Iku nek urusan lapindo iku. Bejo antunya projo. Kok iso ngono? Ya sejarahe piye kok gak medhiro. Nek Pulo Jawa lebur tumpur. Gunung-gunung iki durung-durung kabeh iki, durung kabeh, durung meletus kabeh iki. Maksude durung larno kabeh. Lagi Merapi tok 2006. Terus lagi kenane iki terus sampai nek wis kaya kono kae. Kayak lebur tumpur di luar negeri berapa hektar? Iku ono ngono tipi. Nah iku bakal ngalami ngono. Disebut gabah dinteri iku sampean golek-golek uripe dhewe iku lho angel. Nah ngono ku lagi eling dhewe sedako wong cilik mentir iki lho ora gelem di sedako mugo pengen sedako dhewe. Kuwi jari-jari ya dhewe. Kepengen bantu wong sing kena loro. Nah, muka-muka dhewe saiki uripe dibantu, sok ben ono dalan bantu. Nggih. Insyaallah iku ono dalan bantu. Entah kok meneh sing liyane. Nggih, nggih. Bablap video kabejan. Nggih, mancike wola-wali jaman, Pak. Mancike wola-wali jaman iki mau. Ya iki mau sing wis tak capuk kene. Kelambe gabus timbule watu hitam. Silame prau gabus timbule watu hitam. Padha karo iki mau cara naluri ngono. Mulane wong iki mau
wong sing watu kita mau ora dikanggono. Gak dituturi nang gatekno. Kongkong. Prinsipe ora masyarakat. Lakoni. Tapi kok awor. Bingung kan ngene. Nggih. Anake nang pondok. Tapi kok ngono. Pak nih. Nah kok ngono kok aku sembahyang ning aku ora salat. Sholat yang jumatan bareng wong, tapi sholat kunung aku ya ora ro. Tapi aku sembahyang betino. Pripun kok saged ngoten, Mas? Lah wis ngono iku mau ngono, sare pan kok. Dadi aja do-do lho. Nek sembahyang ke menembah marang Allah. Nek nyuwun marang Allah. Tapi nek sholat kan gerakan. Kok ngono kok jabar kayak kok katut kene kok. Nggih, nggih, nggih. Pendeknya ini ku pak mono. Nah ini masalah lapindo kapejan. Yes, iku ngodot waktu dewe iki dikei peringatan. Kei peringatan. Zaman tak kena tau sing kirane wong tuwa ngomong apa sing nyala wedi. Keanehan sing durung diungkap terungkap menawa aku cuma berita beri. Ini ke Pak Medali Ratu Adil Mangkin itu tetap saking istirahat di rubah Gunung Lawu. Pokoknya wong tupah Gunung Lawu itu apa Gunung Lawu ini apa Dermawu ini iki Dermawu Tuban nggih wonten gunung. Semoga wong hari tirakat cara Islam istiqoro hari nyawiji gunung gone Gunung Tuban iku sampai rengel ini Tuban gue sampai rengel. Jadi dihitung teko gone iki plumpang iki ngulon iki fenomena kabeh kuburan jero kono ana nek ro terus wejangane empuk gandring sak balane iku no kono no empu sak ana kono no. Nah aku kenal Pak sampean, aku kenal sing mejang kawitan monggo sampean jabar no. Yo iso to tapi ora tak jabarno ditengeri wong kene. Ditengeri mungkin ini biaya mungkin ini kepengen nangek no iku pesarean iku. Nah iku wong jiat mati ini mati no kini ke jiat ini dukun dukun wong pinter ngarani ke wong alim cece alim ini sarung saya ke duduk demeneng tapi mau ini merangi wong angkoro murko ya dosa muka itu mau sing kena panai kaya disarik nono kini dijok ini, tapi ditanya nono di Malaysia ini kubur di tak minit di kayak lawan, lawan nono aku mau saren main perlu cerah dia ya nak, tapi aku kan tegalku, masuk tena jero ngalah sih, tapi kan we aku sih bubar, aku ero nono mau gua, tapi sih mau patah kai sopo, nek mau sembunyi sopo, nek mau dongak nih sopo. Nah aku orang saja bareng mulai kok pucuk kan sampai bokot sampai bapak ini kok. Nah ini anaknya sejak terkubro wali barengannya saya sebagir anaknya yang bareng jengene iki waktu perguruannya jengene iki ngulang apa di apa jengene iki mau empu-empu iku kene sampai empu dadi empu-empu dadi empu iku paksi iku yo iki wong jenengan paksi iku papa keisi iku mesane pan modho karo mau sing tak ucap mau golek negale kangkung mau kan terusane tunggale sing aja sok ngaup kayon kang gedhe ngaupo kayon kang cilik kang ngemu gale mau gale kangkung mau kang ngemu gale kan ngemu peng duwe penggale sing ngerti. Golek ana gale kangkung. Yangkung itu gale yangkung, penggalihe yangkung. Kayu kang gedhe, kayu jangkang sak pitune iku gampang gaprok. Iku wis dilakoni saiki. Korupsi-korupsi wong gedhe-gedhe. Ngapung-ngapung mesuk menit kate dukung. Maksude gale kangkung nggih. Penggalihe yangkung. Yang kangkung. Ngemu kang gale kang kayu jati. Kan golek kangkung sing sejati. Sakit banget luar biasa. Cilik
kayu kang cilik kang ngemu gali. Sop kayu apa? Kayu jati. Sing cilik nak. Apa kepo masuk ana gali? Randu masuk ana gali. Yo. Jati kan sejati ning urip. Yo, dibutono. Tembung pring ngemu gandengane. Pring iki sing dhewe iki kok kene eling. Ora kok pring kuning kanggo gepuk iso mati. Yo kene, tapi nek pikirane iku mantep. Kuwi gepuk iku secara nglemano. Ucapan tok sabda pandhita ratu kuwi leren-leren lho kae. Terus gara-gara eleneng ning iki mau. Ora kok pring kuning iki gepuk. Rasa sejati ning uripe iki mau wis nyawiji marang Gusti, ngucap apa iku wis manunggal. Dadi dikeki kabejan karo Gusti kang akar jagat sabda pandhita ratu malih. Pangucape, pangucape sabda pandhita ratu. Ngono ku mau. Nek iki mau sanepane iki mau kuwi besok nek urip toto ana mau jenenge iku apa jenenge iki ping pulo Jawa iki mau tinggal urip no gelar donya gemelar kuwi kudu nglakoni ngene ndonga iku kan ngono nggih ora kok sing ngono wae sing akeh nggih nggih dadi sane pan nggih Gusti Allah ngkone Islam iku ora ngkon yo ana Kristen yo Hindu ana Buddha ana Katolik nondi wae oleh asal kowe tekun podol tujuanku pokoke aja lali aku leres lah niku jenenge akeh.